Cumplangan gak tayub nih mas. Oi, ala lae lae. Hao hao hao. Meler. Meler. Jadi utang lo sampai gunung lo. Tane gunung yen kencan ojo guyonan kadung seneng neng ati bingung lima teke enak rasane lima bandet biasa masa lilo gareng tuwe penting kaya kurang ketan mangan nongko rasane legi ra kurang rondora kurang perawan bojone tonggone kati keloni ayo yo ben ayam kamu hey he a e a la oh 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 godhong nongko godhong jambu gua neng sampah jalalilo pari aneh jalalilo jalalilo sawerane jalalilo sing nyawer sapa ya sing kersa oh iya ora kono ora maksa kowe dengaran kok ora ngemis to heh kemis kau yang diingi kayak lo mas masis kau naik kemis ngono kayak sumpah aku kemarin untuk woke begini jana lah iyo kau naik gak kemis kau gak itu naik kau mas pokok eh boleh target itu untuk kau ini moso oh iya urung kena catat aja wes ngono jalali lo sembah yang itu jalali lo sodak koi jalali lo lah nyatane kaya lali ngono kok ya golek neh ngono kok mangsaku kok golek rekane dhisik entuk momrot saiki golek sik mening rekane walah alah mbok ya nyawang iki mulai nanu kabar-kabar mangsaku kok nanu abu dhisik to galau urung rampung bari kok parian awakmu ya ora yakin to la iso no pancen rombongan kok ayo lah yo piye tok warian kali warian kok lali iki lho. Ayo Rono, metu. Aku? Lho yo genah ngono ya. Wis mulih wonge. Godhong waru godhonge nangka. Terus, godhong jambu kuak neng sampah. Apa kuwi, Mas? Duwe bojo ku rumong ditinggal lunga lho, Dik. Lah dalah. Karena ngerangkul aku. Ora cakup. Nek ngerangkul aja gocekan kene wae. Ora cakup. Masa aku kok nek kene ora itu, kene malah tawehke. Kok kaya ngerangkul wedha nyangan kok gede biang. Kaya ngerangkul wedha nyangan dengan protelon mimo gede biang kene. Ditenono iku. Oh alah yung. Bareng entuk lemu ra sapa omah. Ha iki. Kawan-kawan jane karetan. Karetan lagi ulane. Bojo prawan kari koretan kacek saidek ya mas pilih rondone tahu bakso digoreng lengo ngombe wedang legi rasane melu bojo wong keloro-loro
dadi wong lanang ra ana ajine. Korat ngene gorengan kopi sandalan cincin diseret jaran. Amit amit penyanyi saiki dicime jere dikeloni papan. Ayo yo. Penak ya pakmu. Koran mangan soto jan seger tenan aja lali lo bariane aja lali lo sawerane aja lali lo sak kabehe aja lali lo bariane lo sekali-kali iki pari ana genti lho aku ngeling-eling kono mar pariane piye ngono lho kon baleni. Nggon apa Mas? Endi? Kuwi mau sing pedhot kuwi mau. Pedhot dalan. Halo lalo. Ayo. Kene apa kono nggih? Halo lalo. Kono kok. Heeh iya. Esuk-esuk maca Quran. Oh ya ta wong mulya ki ngono kuwi. Lah iya ora diutang. Mangan soto jan seger tenan. Lah iki. Moto ngantuk geragapan lupane. Lah ayo, gocekan kono neh, ora gocekan cor-coranku titenan aku ing komalan. Telepon bojo kleru gendaan. Ayo, kancane yo teko iki. Aku ngerti aku. Cilik go wato ucul ato dong. Gede bulus karo ngamuk. Bulus luwe tipakane kerupuk aja. Jalali lo. Jalali lo. Jalali lo. Ayo sorry. Pari ane. Liah nek kok ora enek. Mangsaku kok parianmu iki ora enek sing ora nglarani atine kanca. Lah ngopo kok nglarani ati? Santai no aku. Bae telepon dikira bojo kok jebul gendakane. Ya nyatane ya tenan, kancane ya teko to iki to. Teko apa ora? Ora kepenak to ngono. Lah ora kepenak lah kok sing srek iki pokoke nyemoni mau piye? Ya ora lek. Nyemoni kowe. Aku iki mare ya ngonangi ngono. Lah iya mangsaku kok. Kancaku sorry tak kira anu gareng iki mau. Ya terus? Wong iki ya teko. Iya kono. Telat sisan. Apalah kowe kok lak sing raine kemunduran meneh minggu lak. Sik dikecroi. Parian. Ayo, sekali-kali kowe to Kang. Pak Carik. Pak Carik. Pak Kadus Pak Carik mbok nawi kersa parian. Oh ngoten. Nano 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 nano. Nano nano. Ono enono. Wis disalep yo. Wis kalep, heeh. Lerure mangsa. Pak Kakung parian. Napa nyuwun ibu meleh? Pripun, Mbah? Nyuwun ibu saweran meleh. Anu parian, parian. Mboten, pun sane iki jelas e napa nyuwun saweran meleh. Lah karep kula niku nggih ngoten lho, Mbah. Lah kula iki kono jeneng anu omongan kak mriki diplitur sik to, Pak. Karep kula lah. Niku meneh batin. Lah lha kok gek ngoten gek selesai to dadane aneh ganteng. Seneng. Ngeten niku lah ya seneng to kula ngeten iki. Salah ya kayak gitu tapi contoh nggak tadi contoh piye wadus ki yang ini lebih itu wadus ki yang tel parani les ini cocok wadus ki ini pemoran digawe wah les tenan les apa nih lo oh iya tenan iki pas digawe ya coba pas rantai gawe apal toh mas lah iki kalau malah es mah tetap kan ngundai kok ya ratu ngundai nggak apa tenda isik kaya ucuk-ucuk kon ngundak iki lho. Nah, tenda isik. Padha mau. Padha. Ngeyel lho. Lho. Ngono tek wis ketok. Pira? Kene karena tapal kon dhuwit. Oh iya. Nyuwun rondo kempling jambu alas. Duet dengan Mas Kempling. Bu, Mas Kempling sing pundi?
Mangke wonten piyayine. Oh nggih nggih nggih. Atas nama Pak Kadus Nduwet NB mohon maaf belum bisa nambahi. Dikarenakan masih ada jagongan 5 tempat. Nggih nggih nggih. Mboten napa-napa, Mbah, mboten napa-napa. Kenapa-napa. Wes, wes. Kowe iki nggarapi ya nggarapi iki lho. Ya engko mbok menawa kan ya enek-enek iki lho, Mas, iki ujug-ujug terus akeh ngono iki lho. Mangsaku kok disuwoke terus terus Mas Kempling ajeng nyanyi dawuh saking Pak Kadus Nduwet Pak Kadus Nduwet duwete apa ora sing tuku kae to kae duit oh duit ki ora sing biru-biru kae to kae duwet oh kae duwet ki ora nek sing enek mangkok enek cendole kae dawet dawet ki ora sing mbok nggo kuwi to kae cawet oh iya ha wong kok saya ora cetha lho jak omongan gak aku nek cawet wong duwet kok iso teko ngampret ki lah ya nganti wong lanang kuwi arep mbak batang kuwi arep liwat krana apa mburi parian tutuke sing kono sing parian nano eh parian mau apa aku ira mudel nano yo bedel bulus karo ngamuk bulus luwe dipakani kerupuk bareng mikir dicetake tur catur bedel bulus karo ngamuk iso kuwi Mas lha nek pas sing nang pinggir kali kuwi dembi bedel bulus karo ngamuk bulus kan ngaku toh Mas lah padha lho bulus luwe dipakani kerupuk nah iki bulus luwe pakani kerupuk bareng sadar sing dilos-los manuk lorek saya gemes terus ditubro ijo-ijo kuwi kacangin tuku sarung neng karang anyar ramai do mas gareng bagus mlebu warung ora bayar lah nek tenan hae aja fitnah we fitnah piye to Mas pancen gawe aku mlebu warung pancen aku ki ora bayar lah iya aku ki ora tuku lha apa mlebu metu meneh ngono lho maksud e iki